Dung boten anjerasaken garing Sinung Prabu Ingkang sampun para kadang Pandhawa gelengan ketekatan nilaraken negari Mamarta asa tumuju dhateng Wanadeva ing upaya mandhaping wayu ugil jati gempes ingkang winursita waru sampun kanjirasaken Dawuhe Buka Narakasura ingkang magugut maksudha waton bondang tanpa sati gedung namara Kaya rasa betwani supados Pandhawa boten nangsang mlebet dhateng Wanagiriboyo supados mandhaping wayu ugil jati kesuwun dhateng Buka Narakasura medal dhateng alun-alun Buka Narakasura sanalika jampang lawan jabang itu kebelasan Gatut Kaca dadosaken tiga wong cilik pating pecut pating bleber ribut rebut diri salang tunjang tiga wong dasar alun-alun Samudaru mbok bedami adu kanca bakah Bandhawarapati dadosaken wong ucap-uyu nang tiga wong cilik ana golong-golong mangetan ana golong-golong makulon ana Bendara Kupadi kawula ana kupuk kawula upaya wong keplok ning kadya Bedaya mriki kendali gubladake kreta drekeng Turaga bledosing selat Sampun drubut Jidol pating Jumanggul suling pating Jaluk andal dal ributing alun-alun negari Ngamat Kocap tingkewo cilik pating pecul pating bleber ributing kadyoning benih ingkang madhep sakit akal ati Prakat Yes
jeder perkara nanti kapan dia merana aku gebukan alun-alun nanti kapan ana kondo lakon apa ae siramu mumungsuhan kelan aku ana kondo lakon mudune wayu topeng waja siramu kelan aku sing gebukan ana kondo lakon mudune wayu Purbagayun mudune wahyu kamulyan jati siramu kelan aku sing gebukan do alun-alun ya sadewet dikaya ngapa luput ku apa menawa aku kaya mudune wahyu minangka duweni kelungitan kang apunjul kok banjur lampu dipenggak ora kadang Pandhawa iki lho mula bebasan jenjing gak urung kepleh tak jeguri pisan Pandhawa aja nganti mlebu ana wana Dirbaya. Ora mudune wayu unggul jati aku sing duweni. Aku sing kudu kesiduwane ladialah. Sabda Pendhita Ratu. Sabda sabdaning yaiku Kanjeng Sinuwun Puntadewa ora kaya dijabel maneh. Mula bukane Pandhawa saiki mangkat menyang wana Dirbaya. Mula siramu aja kok bacut-bacutnya menyang wana Dirbaya balik ana kene. Ladialah kare kanca. Kare kanca. Kok iki gemendus kok. Kok iki begedutmu kan. Dhuwurmu ya kuntet. Dhuwurmu sak kepik miring bloko. Lha entah arek-arek gogo kabeh. Arek-arek gogo kabeh senyareng merusut sing kejes merusut sing gendar merusut lho. Sak grup merusut kabeh. Mari ngono dalange merusut pisan kok. Ladialah kok bajutno ngemping loro genjah pati ngidam terbeluk. Ah, langguk pangucapmu kan kocok mati mergo aku siramu.
Kok iso ana kanane alun-alun negara Ngamarta ya? Ya, pikirku gak enak ta. Pikirku gak enak. Mula bukane teng para Kakang Pandhawa kabeh wis padha ninggala kraton negara Ngamarta menyang Wanadiribaya, upaya ngubune Wahyu Unggul Jati teng. Lah kok jika enak pikirku. Ngono lho teng. Maksude Jiteng kok jono kene. Mula bukane krana anakku Bima mungsuhan kelawan anakmu Garukada kelawan Antareja. Aku ora tegel kelawan anak. Aku ya ngono dong. Nek kon gak tegel gak tega karo anak, aku gak tega karo Bekawuk. Karo anak ing Lokadut. Nah, anakmu sanak wong tuwa, musuh wong tuwa, Dik. Kena. Bangun dong, omong-omong kok ngabang kuping dong. Apa? Kok ngabang kuping anak musuh anak wong tuwa iki lho. Lah nyatane Bima wis padha dikeroyok Garukada lan Antareja. Saiki pun Kakang. Wong tuwa musuh wong tuwa. Tobat. Kowe ngajak gegere aku dateng. Lah gak ada orang kate kaya ngono. Ya tem. Nek nyatane awakmu kepengin ngajak geger karo aku ya sembarang dateng. Wong ae kon dodol lak tuku kok teng lho. Kon gawe gendhing tak jogetane lah ngono ah. Aku nganu teh teng nganu teh. Adjana. Kenapa ora kan ngono Kakang? Ya iku aduta sing balung jepret ning kulit. Kaya-kaya kahananing diguyu bocah cilik. Mula pun Kakang duweni cangkriman direwung kudu batang. Gak-gak cangkrimanku cara tak wedana 5 tak jukuk loro bloko. Ya. Tak rekaman 7 kaset 5 tak kabehno. Lah iki krana mek petang jam setengah pun Kakang duweni cangkriman loro ya iki menapa ora iso batang cangkrimanku. Pun Kakang lila Lenggana. Ya. Sembarang cangkriman untuk tau sing gelem metu. Soalnya di YouTube rekamanmu ya wis akeh. Ngalang-aling juga pancet ora. Duwe anyar kok laporan sing lawas didokno iku. Kene ya iki. Kaya pun Kakang duweni cangkriman, apa sing luwih dhuwur katimbang bumi? Bumi iki lak ngisor dhuwure bumi. Sing luwih dhuwur iku apa? Katimbang bumi, katimbang langit. Dhuwure bumi iku ya paling dhuwur langit to. Luwih dhuwur katimbang langit. Sik. Tak buka primbonku 1001 mimpi. Kok iso buka primbon 1001 mimpi? Ya. Teng mula bukane sing luwih dhuwur katimbang bumi katimbang langit yaiku kaya-kaya dene pengorbanane wong tuwa lanang karo wong tuwa wadon kanggo anake. Lah kok iso? Ya teng. Wong tuwa lanang karo wong tuwa wadon iku lila teng paribasane meneh gak mangan. Lila Lenggana waton anake ora nganti kluwen. Wong tuwa lanang wong tuwa wadon lila rekoso lila sara ten waton anake besok ora nganti nandang sengsara. Aja gegek teng. Iya arek. Sing nomor loro. Lamun nomor loro iki para iso batang cangkrimanipun Kakang pun Kakang trima kalah Yai. Iya, tak batangi. Apa Yai? Yaiku sing luwih abot katimbang bumi. Bumi iki nek ditimbang bobote kaya-kaya dene ora iso ana bobote. Tapi ana sing luwih abot katimbang bumi, apa adiyena? Sing luwih abot katimbang bumi ngungkuli bumi abote iki wong tua tresnane wong tua wedok kelawan anak. Kok iso?
Nek wong tua lanang anak dapet tiga nyengkreh. Anak diadu gak kena nyengkreh, kok gerak wong tua lanang nyengkreh. Dolek hiburan nang karaoke, dolek hiburan rono-rono. Lah tapi wong tua wadon, ibu wong tua wadon katerani luwih abot katimbang bumi kelawan anake. Lamun to mindani dilarani ati wong tua wadon, widet gawe nang dinding nglewruk teng. Kaya dipedhoti otote dilolosi bebalungane wong tua wedok. Mula ana kane paugeran teng swarganing manungsa swargane anak gumantuk ana sikile wong dlamakane sikil wong tua wedok. Malah ana dawuh ditimbali kaping 3 aboti siramu wong tua ibumu kelan wong tuamu lanang. Dijawab ibu. Terus nomor pindho ditakoni maneh aboti wong tuamu lanang kelan wong tuamu wadon. Dijawab ibu tem. Lan nomor 3 ditakoni maneh aboti wong tua lanang kelan wong tua wadon. Dijawab ibu tem. Banjur bulu nomor 4 abot endi? Siramu wong tua lanang karo tua wadon. Banjur dijawab bapak. Dadi trinane wong tua iku bapak iku bobote 1, nanging wong tua wadon ibu nang anak bobote 3. Oh. Drodok ragane Sri Talendra Bathara Kresna. Jojo bang mawi-mawi kok nafsu amarah arsa medal dhateng guwa garbaning Sri Kresna. Lain medal nafsu amarah dan ingkret kelawan nafsu 3 perkara. Dene supaya amarah alama kanggo mainah ingkret nafsu amarah ingkang badhe medal. Yo Kakang. Wong krungu omong lisan ngono bloko kok dicokate metu. Wong sing sabar dengkek kaya apa lah. Lah gak iso. Murah rokok kok iki kabar ngopi. Tak kok juwet-juwet. Medale nafsu amarah saking guwa garbane Sri Kresna. Sanalika mulak kok jagat wetan. Jagat wetan katon putih candraning manuane kuntul. Segoro santen ingkang mengkuwon jagat wetan. Dadi nafsu amarah ingkang bedal iku kok jagat kidul. Pranyata abrit wujuding segoro geni aban candraning wonten jagat sisih kidul. Nafsu amarah ingkang tidha-tidha badhe medal dhateng guwa garba saking guwa garba mangkon jagat sisih kilen. Jagat sisih kilen katon kuning pasuryani. Kemonakane manukan kepodhang wonten jagat sisih kilen. Wondene nafsu amarah ugi nang jagat sisih ler ireng wujude wesi segarane kemawon gagat ingkang sisih ler. Pedaling bawa nafsu amarah Sri Kresna santen kebledes ragane wujud kala mertu dan rimah kaum naring Werkudara Ki Harya Bratasena.
Tibah yo manungsa kang resik bebudeni ora duweni tumindak iri dengki jail metakel gawen lawan liyan mula bukane berdasar dramane sumunganti pucuke kuncung ora bakal menawa kahanane Surya lan putramu Buma Narasura bakal kesin dengan mudune Wayu Unggul Jati krana iki wahyu ateges kahanane kanugrahan goleki wadah kang resik goleki wadah kang suci kang wening mula duduk darbekmu Kresna dina sak mangko bali yo menyang papandun terus kami ku menawi ngaten nganti benjang kapan pun kula boten trima Wayu Unggul Jati ku kedah kula trima lan
siramu iso kesulungan mudune Wahyu Unggul Jati. Ana madyane kono Diribaya. Busana iki gawiyen ya kelawan perkadang Pandhawa kabeh kudu ngrasuk dadi sawiji busana iki. Enggal kebakno mlebu menyang kono Diribaya. Aku njaluk pamit nek kowe ngono kabeh biasa. Sing duweni kawigaten apa-apa lah banjur ya apa sapa sing paring purba sapa sing wenang prentah siramu ya nang Gatotkaca sing dadi ratu ana negara Ngamarta marneni sawetara Kanjeng Wong Sinuwun lunga ninggalo kraton iki duh eyang Napa yang supi menaik kula menika kawenang turun raseksa. Padha yang Raja Boko lan ibu kula Rimbi menika raseksa. Dene kula piyambak menawi pinuju mboten saged ngengker hargane hawa nafsu kula saged pedal siung kula wujud buta. Umpami lajeng kula ditepi warga sing mboten iki kurang tata lajeng kula wujud drana wujud buta medalaken sing napa bakal kula gigit warga kula mbot pecah. Oh iya sing wong siramu putune buta nalika ana padha lakon rabining Sena lan ibumu Rimbi biyen ya inggih nek kaya ngono ya Antareja ae wis sing kirang dadi ratu sawetara marneni Kanjeng Komu Kunta sing ninggal keprabot. Kowe yang pun pangangsa eyang. Napa eyang supaya menawi kula kagungan wisa mandine Peturaden landhepe pitung cemukur. Menika pewaris saking kawonane Patih Wisangkara saking negari Pusar Bumi Nikala Semanten. Lah iya. Antareja ngono pisan duweni wisa mandine pitung racun
landhepe pitung cemukur warisane Patih Wisangkara saka pusir bumi biyen nalika ana kandha lakon laire Antareja ya sing kandika dawuh Eyang yen umpama pun Eyang sing gawe ratu ngono ya apa Gatotkaca Antareja setuju nggih Ingkang putra wayah setuju Ingkang putra wayah setuju Eyang lan kaya ngono jajal mlebu nang Klampis Ireng ya ana karane padukuhan Karang Kadempel Bagong gawa rene mbok iki mboten kintu kaya ora kiru Bagong jubuken gawa rene ngeta kedawuh menekan nyuwun pamit ya sing ati-ati Gatut kasepel lho ngene iki kok ngantuk kasepel nang di Bagong iki. Lho, lah kok Bagong golek wedi. Lho, golek wedi lho kancing tantek yo apa jomblo iki. Gong, aja kaget yo Gong yo. Awakmu sing tak cemot, Gong. Aduh, asa itu meteh. Ya dhewek iki ngomong-ngomong wong ren kancu tatok ngendi saute ya jomblo mundi kandhane Eyang Wiyasa iya mundi mbok taren-taren dhisik aku untung iki mawon memeane wong tak saut iki monggo tak gesek hubungan iki kok becik jare ndara mening ben kuwi ngomong ayo mel aku nang toko sing gedhe kok arep mel aku tanam di kok cemot koyo ngene iki lho Wah Mbah, reyang Wah Mbah sing sama dateng dheweke Wah Mbah. Bagong. Ya jomblo aku sing ngongkon dheweke sing ngongkon. Enten iki gaten napa, Mbah? Jomblo negara Ngamarta sungkung ratune. Gatotkaca lan Antareja tak kon dadi ratu ana kene ora gelem. Siramu sing dadi ratu ya. Aduh. Niku enten bayarane apa iki? Apa jomblo? Dadi ratu niku enten bayaran. Ana jomblo pinten mawon. Ana bengkok iki ana sawah nggih. Terus bulan iki ana jenenge siltap. Napa nih siltap niku? Penghasilan tetap jomblo. Wah itu wayang masih iki ana siltap barang ya. Nek biyen gak ana siltap. Sakniki ngeten siltap ya ana jomblo dadi sak liyane bengkok ben bulan niku ana tunjangan teko negara Ngamarta tepake. Nggih pun dara mlebu kono ana gene pisor iki nika mung sandangan kanggo awakmu wis tak wenehno wis tak siapno jomblo Eyang bali menyang betapa kira tahu. Oke dara Gatut kasihan Eyang Antareja kasihan Eyang miturut ratuannya lho. Kiramu ora gelem dadi ratu mula sapa sing dadi ratu ora kena mengkang pernatan mangita dawuh nggih Mbah aduh kula tak gawe sandangan anyar ya aku bali menyang Pasaman Mukir Tawu ya nggih tepak seragame anyar bos saya oleh jahit tengene kecilian cing apa tapi kok ben wayang balik tonton nyentak titik keparap jomblo iki tapi aku kok idoni kok soy kangen numawangmu kero kaya apa gak gankur gak goco nih kok garu cek cakrak iki Dut waruwono aku ratu anyar negara Ngamarta jujur sang Prabu lem jadi ojo baik ndek gak lewat elek lew iya jomblo sang Prabu Ratu kana ajine ya jomblo kok ora sudi ora etim.
Gak dadi ratu tak kapaten. Ora ratu iki. Loro ya jomblo. Doro. Gelem ngomong doro gak gelem tak ceceni ada aku lho. Iki aku brosot mulai lho. Wong wis lunas bayaran. Ayo. Area iki menang pokoke. Area iki menang. Lakone permintaane ngene ayo. Ayo bosok. Kasihan Doro Ratu Bahlewo. Lah, yo ngono, cocok. Meneh tunjanganmu tak tambahi 20.000. Sing mburi. Kayak lat-lat koyo ulo kadut sok kowe. Gak ngono kono iki meliru aku kan tolejo. Le, ya wis aku rek, epok-epok karo ngono kok becik ati. Kasihan Gusti Balewo kula pun Antareja. Lah ya ngono ya. Nah nek cocok kowe. Nek cocok meneh ayo tanggapan maneh. Teng pundi? Ya engko melu cak mari tak kena. Karo campur sari satrio budaya ya kena. Sing kuwatir ngatut ae. Pokoke sing cocok meneh. Kok balik-balik angklung. Barang. Mula dina iki ratune anyar. Wong jero gak oleh metu jaba ora oleh mlebu. Yen durung ana tapak astane panjenengan Sang Prabu. Wah, lho. Wong jero gak oleh metu, wong jaba gak oleh mlebu. Napa mboten angkat penting kipas anginan. Mula saben dina Sabtu malam Minggu ana pendhapa negara Ngamarta. Ayo dianakno pestan tayub. Lajeng pengrawitipun kesenianipun. Keseniane joko saka negara kene dhewe. Nek desa teko desa kene dhewe. Tak anggarno kanggo pemberdayaan kebudayaan. Ana desa iku. Ana anggaran iku ana kandhane. Tapi sing utamane lamun tok ana desa iku ana keseniane, ya iku sing dipupuk digedhekno kanggo ngedhekno kebudayaan. Dene gak ana yen nanggap dalang Roma teko doan gak apa-apa nek gak ana. Jane kok desa kono ana dalange, ya dalange iku dikongkon digawe anggaran sing mumpuni lho. Nek gelem umpamane kon gelem mah lembal desa pendopo kene wayangan danae pinten danae 13 juta diumpamane mboten cukup Pak mboten cukup Doro lah nek gak cukup Pak tak cukup Pak Roman pinten 20 lho. Kula bukane kanane kabeh kudu manut lan akuratu aja. Wis mawon kasihan Doro, kasihan. Nek ngono jaga ana jaga. Panjenengan Sang Prabu Bahlewo bakal sare jiwa raga. Prabu kok geblek kene kaya ngono. Ora sare jiwa raga. Sang Prabu Bahlewo. Aku raja Doro. Amat liwat di bakal tak jegat tak royok rasa tarbut wani mudune wahyu unggul jatine.
Thank